Iya. Wah iki ndok karo anu lur kentang iki. Ini lur iki. Wah, ini lho. Yo. Sore mie ayam lur. Iki sing tukang masak iki. Nah, iki tukang masak wi lur. Wis dunggahne ning suku lancar lho ngono. Hai. Nyapu to. Sore Mbak, aku pas masang tas kiri Joko lho. Lah wi baritan lah ngedekne Joko aku. Aku wis dikene Mbak Rino. Batin nak mudi akeh men aku. Lah akan papat. Aku dhewe telu. Wah, jan. Sapa? Hah? Oh iya. Sapa, Kak? Anake wedok Aini. Wah, iki lur iki tahu karo anu das cakar. Panas rasane cah loro lah nyapa. Kan perpisahan. Dadi ki yukuan muli iki adike arep munggah ning iki rangkul-rangkulane enggak pedot. Kaini Kak. Berarti anak wedok tok sing rene. Heeh. Sing lanang enggak. Besok Sik arepe soal SMA. Wis sampean wis ning kene kabeh, Mbak. Wis enggak mikir sampean kan yo gak ngopeni kan yo iso. wedhus wae dupeni. Yo gak tak ongak aku pipi yo anak to. Mbak. Oh, masane. Lur butuh masak iki lur iki. Iki wong Pak Mulya tak tonyo kok pangkat ngono. Lulusane Mbok Muji. Mbok no? iya. Mbok Samali. Pero bapakmu mengko aku balik kok pasar lah kok ora klamben. Supaya ngono kuwi. Pak Rika ora adem. Enggak mau aku ki sumuk ae. Kok makanan. Iya, heeh Mbak, bocah di rumah. Mbak memang enggak gelem mak enggak tak kemak malah nangis loh. Tak minum susu, mak roti. Roti apa? Oh, enggak tuh Pak roti. Apa mau? Roti kukus sih loh Kak. Tak sitok enggak tuh Kak. Namanya aku enggak mau makan, enggak tahu itu. Perutku enggak lapar, ngono loh Mbak. Kok nang Yakul. Mari ya, penak. Apa? Lah Yakul. Ini nganu orangnya nganter jahe lho Mbak. Jam jahe anget engko akmal mo. Lek nandani wis jam jahe anget. Dampo daro cepet subuh-subuh sus gugah gabuki njaluk apa jenenge jahe mau wetenge loro. Sepet. Dicokno sik duwe. Oh. Di rumah kalau masih lawangi tak tutupi, tak jak. Itu di rumah Mbak Mas sore aku di rumah saja kalau Mas. Iya, iya. Oke. Iya, lebih salam. Mbak Ami. Mbak Ami ya. Dijaki dolan ae, Mbak. Nanti jam 1 lek balik. Nyapor jam 3 pisan. Apa? Urip. Aku diwehi anu wiwik apa jenenge godhong jeruk karo jeruk apa jenenge Mesuki apa wi? Lemon. Tak tandur. Jeruknya lemon Pak Suki ya? Kalau nak aku le tanduran. Nyapa ya nggih esok tandur. Oh le engko to. Wah dingin digekne. Gekne tolong ceret tok. Ceret karo Suki. Ya kita dhewe tah lemon. Pacuk nang ndi le? Pas apa wi? Gendure dingin. Oh, alah. Iya, ayo bentar lagi dijemput mama weh. Waalaikumsalam. Dek diteleponi modele cah-cahan kok. Ndang dipateni ngono. Aku yo gelak-gelakan. Lah nili sing akeh lho. Iki papor ki. Nili ya ger
sak dumil. Ngomong ya. Iku tak kancing njero omahe Pak Nobel ngono. Pangsit Mas. Wis tak goreng. Wis Mbak Sri iki Lembut. Lembut. Ora lembut. Oh Mbak Sri, sakmu mene-mene Mbak Sri mak goran, cilik-cilik. Kowe ora mbamar. Nanti tatek ning 8 ya Mbak. 8 piye? Songo to. Tenan wul, iki lho karo kulit iki ta wul. Iki sakmene jam kok diterancam ngene kok. Yo ngalah aku ngono. Silek ngekeki makpir. Berapa ta ngono ke? Boleh. Kene yo sekilo to. Nah. Iki ser media aku ta kok ngedelok-delokan ning omahmu ta? Iya no. Sego goreng diinane dikomen sesok. Kaya wulang iki ya. Gek sesuk tau rasane sego goreng. Aku kok gandol ramban kuwi godono kowe. Alah ra budal Mbak Sri yo. Loh, sing ngomong aku budal, Mbak Kuwi. Ya, ndang ngono digolekne ramban Mbak Sri. Kowe menek apa jenenge iki? Nongkono karo videonan. Arep njaluk toilet Mbak Erane. Lah engko balik to Mbak jam ngono. Ora sore tak mejo sore-sore ora. Aja sore-sore balik obunya. Masalah kuwi kesok-kesok mesakne. Lah wae Jam 4. yasinan wong loro lah kok. Iwak barang ya sapa sing mangan. Saya mana Pak Lurah kalau Pak RT. Ya nyat. Mie ayam iki kok iwak apa jenenge? Lah kae opo kae? Bakar ndas, pasti rong mangan munjuk. Iki pan dhewe lho Pak Pur. Alah wis pangan dhewe aku suruh ayer-ayer. Untune ra tedas. Untune ra tedas. Ini mau kok jebak macet ta? Sapa? Ini. Ning ndi? Rong atus lho, Wul. Seneni Ya, aku mah makan ini. aku mau gel dulu. Wes bobo. Pak Pur kae ajek ngada-ngadai Ya apa? sego kae. Ndi? Yo kuwi no. Nggih apa? Oh, kowe tak kon ngeplok kambing. Iya, saya keri. Enggak jarane bakso Pak Imam kok. Bakso apa? Pak Imam. Imam Sawan. Imam Dulut. Kan mestine Pak Pur Mbak Sri. Ya karo tunggale yo. Colong ya. Minggu nggih namur tak kayak kentang lho. Pak Mos, Ah, kentangnya sing sitok dicaplok Pak Pur ngene Pak. Digawe kentang. mie ayam ae no kene. Kenapa? Kene iki aku. Ditetone kentang ya Allah jangan ndak karo Jangan ngono wis penuh. mie ayam yo sore. Wonge sekolah apa? Ngomone. Apa? Duin. Anu. Pas ning unggang-unggang ning. Kami ya berpisah. Yo, Perpisahane wis diingane. dingane. Terus juga rapot to Pak Pur. Lah iya. Ngono kok unggah-unggahan. Ya rapotan terus. Unggah-unggahan. Weh. Kayak wong loro, wong diteri wong papat. Lah, Kok iso-isone diteri wong papat jeneng kawek goran? ini 3 dina sing nggawa aku. Lah piye? Lah wis 3 dina sing gawa aku jenenge. Dicepakne ning ngarepe Syekh Ones tak dhewe. Kayak gugur-gugur kane tak gowo ngidul ya tak kampret. Alah ayahe nandang guling kok jerene heeh. Ora Mbak. Diingin ya. Ya teman-teman wong loro lho. Sing getongetan iki di anu sak iki. Heeh. Coba iki ya. Diinane nar iki. Kok oleh akeh ya. Apa enggak ngomong keprokno kambil. Yo sik to. Iya.
Kan yo padha kaya kowe yo, Mas. Kowe kan yo ngomong ae. Alah wis mari kabeh. Lah ora percaya lho, mari sane. Mari. Ora wong iku ndelok. Ora enak lho. Video lho. Halo Pak Pur. Halo mari bene.